saking Sasana Kripto Jayanti utawi saking Palenggan Agung Srigati menika saking Babatan Taron Ngawi ngaturaken sugeng miyarsakaken saha sugeng amidhanipun sumangga nuwun kala nuwun. Jangka
dinoning pasewakan busana sutra maneka sebab puspiteng udya ngomyang pancerahkan sarwarukma Prabanya sumirat sirate mangilat dadet Jaya tarangga sumawur ujwalanira kunangar kelat susuing tadet naweh suling gepeng lanang kilang Rara sing rasana hengkung suwo Rebata Pitana Sasanti Niskala nirkumalaning pramudita sirna kang durgama sinapuing kaheningan tinitah purwing kayun hulunar buka piwaraning carita sinungging pelampita ginupit wangening budaya luhur mrih dadya tepa palupi Sangya Marsudi teteping dharma ngreh kautaman Hanenggih nagari pundhita ingkang minangka purwakaning kandha tuhu glaring praja Ngastinapura. Gajah Hoya liman benawi sinebat Kuru Janggala. Mila winastan praja Ngastinada uniasaning Prabu Hestimurti. Gajah Hoya liman benawi dadya kedhaton ning Dwi Pangga Kuru Janggala dadya sasananing darah Kuru. Najan kinarya bebukaning kandha katon negari ageng nanging kirang agung najan praja ingkang ayom nanging saknyatane kirang ayem kaprabawan kang asta pusaraning adil hamengku kadang satus kang samya nyantana ingkang denugung sumangah sesungaran Suprandining maksih kuncara hateking keprabon Ngastina prapting liyan negeri
mawe Nalindra sesuwan ingkang samya teluk tumungkul manglung mantiyung labet kaprabawan adidayaning Sri Nalindra miwah wibawaning Nalindra Ngastina. Dagang layar mbok pakul sambu orang lurus seluruh datan ana pedote candak kulak no aku ciwadal tinuku mintu datan keseluruh. Suprandini lamun to ginunggung yaring jajan luhuring keprabon wibawaning Ratu Saratri datan ana pedote pinundhel kanang carita. Rantak-rantak sumeblak sunaring Raditya dayane weh Prabawa tentrem. Nujeng ngarisa juga sang Buminata kepareng miyos tinangkil mungguing siti luhur Balerungga. Lenggah dampar denta nenggih sinten ta jejuling Sri Narapati tuwa ingkang ajejuluk Srinata Prabu Duryudana Kurupati Kurawendra. Nalindra sugih berbondo berbandu anggung hang ganjar hangula wisuda. Seru kamanungsane pindha Jawata Sangyang Bathara sambungi Jawantah Prab sidhem permanem datan ana sabawane. Ingkang kabyarsa mohong suhaning pradonga hanganyut binarung ojeng peksi ketur kang munyuluhuring tratak. Tuwin abdi gemblak kemasan kang samya nambut kardipating sareng kelang pating sareng ngimbal gantilir Mandaraga. Hamu asri senening pamangkilan. Ing pagelaran nandhir pasebaning para nayaka Wakraba Pati Kliwon Panewu luwah jajar. Saking kengkeng Maraseba nganti kaya andoyong-doyong pager pancak sujining alun-alun. Sinten kengkeng mungguing ayun tuhu pandhita pujangganing kraton Ngastina ndhedhepok ing Sokalima. Begawan Durna, ya Resi Kumbayana, ya Sang Dwijawara. Tatang Kantun Narpati nganggo Prabu Karna Basusena miwah Sang Rekyana Pati Harya Sangkuni. Pamungkasing paseban satring tirta tinalang Raden Kartawarma. Suprandini jinem labet kaprabawan wingit wimbaning Sri Narapati. Dadya mangkono pangucitaning galih Srinata lamun to kabat baring lisan. Sarta palmonuting anu tresing karsaning sun dening kanyut manisaling Gusti Hasamiratu eguni Sita takong ingar mata satraning kuling pangucaping Jananendra
Sri Astina Prabu Turyu Tono ngendikane ira Yayi Karya Sena dan bareng kene Sikro Sangaryo Senon Jujut Dayawang Trono Saksono mangenjali babu sewayang ulun Apa sida kagian ngulari kang tirta pawitradi Sidem permanen tanono sabawane walang milang halise kang kapyar somong swarane abdi kriya kandeng yang kemasane kang
samya hangambut karti saya kami mbuwi Sri Troning panangkilan sang notolon manapto yo Kumbayana sawetawis lenggah manira wonten ing Singangsana Adi Brayagong negari Ngastina kula mboten tumunten nambah wigatening pasewakan ing labet kabeta saking kogel kagelan raosing manah kula senadyan to para Sewa Sugata, para nimpunga, para nayaka pangembating negari, bupati nayakaning praja. Kalebet agul tanggulanging kewuh cucuk ing adiloga sedaya. Sampun sami miranti wonten ing ngarsa manira. Namung estunipun sedaya kula wau boten andhatosaken renaning raos kula ing rikalenggan mangke lebet kula raos negari Ngastina kadidene Basanta ingkang katawing himba mengko werdi srengenge ingkang kaling-kalingan mendung monggo kondang kaunang-unang kajana priya kala kengrat kuncalaning keprabon Ngastina ingkang kasta dening Prabu Duryudana mbrebeki jagat swantenipun sedaya sami ngegungaken dhateng kaluhuran miwah kawibawan kula namung pinanggihipun kadidene pepes gumpes dumugi semanten inggih labet kawontenan negari Ngastina ingkang kadidene Basanta katawing mendung menapa to darmanipun mekaten awit sampun sawetawis wanci anggen kula ngentosi dawuh pangandikanipun para manggalaning praja kalebet bapa Penemban Begawan Kumbayana nanging kula entosi kadidene ngrantos sileming palwa gabus kumambanging watu hitam saking dasaring seganten Bapa Durna jengandika bapa Penemban lenggah wonten ing ngarsa kula dados pujangga jengandika mapan wonten negari Ngastina menika kula junjung, kula pundi-pundi, kula sunggi-sunggi. Sedaya para Kakang Sata Kurawa sami hambapa necep Purwita. Sedaya kasagetanipun Bapa Penemban Durna. Nanging kenging menapa? Negari Ngastina wonten sakmadyaning swasana pepeteng Bapa Durna. Semunipun nigakaken dhateng kawontenan kula. Ingkang mekaten ageng panyokro bawaning manah kula menapa saestu palampita ingkang kula tampi bilih secatosipun Bapa Penemban Durna maksih wonten raos sangga rungki dhateng Prabu Duryudana kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih anak Prabu
Sepisan malih pun bapa nyuwun gunging samudra pangaksami. Kawontenan negari Ngastina ingkang peteng dedek limengan kados ingkang paduka dawuhaken kala wau. Babar pisan pun bapa mboten gaita. Babar pisan pun bapa mboten nguningani menggah menapa ingkang andatosaken pepetenging penggalih paduka. Muningani gelaring negari Ngastina ingkang mekaten. Sing ngandika Bapa Durna ngerti ning etok-etok mboten weruh. Kula mireng pawarta sampun wetawis candra sing ngandika Bapa Guru tansah cecaketan kalian kadang kula panenggak Pandhawa Yayi Bratasena. Kapekto kula menika jejering ratu ingkang ketah ngawuningani dhateng sedaya kawontenaning tlatah. Saged boten saged Bapa Durna keparwa paringandaran. Sejatosipun menapa sesambetanipun Bapa Durna kalian kadang kula Yayi Werkudara hanjarah ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrip sekar katon kones kandanyo maweh raras renganing triya luli somo nanti njebebeg hawellah ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pamit dening paduka sinuwun dangu dhateng pun bapa nuwun inggih babagan unggahipun anak kula kangge Bratasena wonten pertapan Sukalima nggih. Kita sampun sawetawis candra menika anak kula kangge Bratasena napang wonten ing Sukalima. Kula nuwun sewu wigatosipun boten wonten sanes kejawi. Nyuwun dhateng pun bapa supados pun bapa purna mejang kawruh kasampurnan panjing suruping pati mulyaning Sang Kantaran. Nanging mugi dados ning kawuningan nggih. Ngantos ing ngri kalenggan mangke pun bapa dereng mejang kawruh kasampurnan inggih kawruh ingkang piningit kala wau dhateng anak kula Bratasena. Nah, menapa to daremanipun dinipun bapa tasih nyemayani inggih labet kula ngrumaosi bilih gesang kula ngayem wonten sandhap padha paduka ingkang sinuwun. Guneman seklimah tindak sejangkah tumrapun bapa ing Sukalima kedah tansah pikantuk
palilah paduka Sang Nata ingkang menang nepak nggon-nggonanipun tiyang sak negari nggih. Menawi tuwuhing pepeteng wonten negari Ngastina menika inggih labet saking pangraos paduka sinuwun muningani dhateng Bratasena anggenipun tansah cecaketan kalian pun bapa. Mbok menawi wonten jubriyaning manah paduka nggih anak Prabu anarka dhateng tumindakipun anak kula Kaki Werkudara. Gesek kula nuwun sinuwun keparenga kula badhe sumela atur. Ya, paman sumuni tak lilani. Upamiya paduka ingkang sinuwun kagungan panyakra bawa ingkang boten tumrap sesambetanipun Kakang Durna kaliyan Raden Bratasena menika sampun nama limrah. Awit menapa ngimuti bilih senajan to manjing sederek tunggil darah sang penemban wiyasa nanging Pandhawa menika ngantos benjang menapa kewala tetep satru mungging cangklaan. Mila saking menika menawi dinten mangke wonten pujangga kraton Ngastina lajeng gandeng kunca gedhek antuk pidak jempol ngethek seranggon nebu sakuyun kaliyan mengsah menika sami kemawon Kakang Durna pembayatan gumolong ciptanipun badhe damel resah lan badhe ngrebahaken dhateng kawibawan paduka. Mila prayoginipun tumraping geni mumpung tasih sak pelik dipun sirep kemawon. Menawi kenging srananing aris Bratasena supados murungaken anggenipun nggayuh ngelmu kasampurnan. Tumunten Bratasena ingkang wangsul kemawon dhateng negari Ngamarta. Menawi Bratasena tetep mapan wonten ing Sokalima saking pamawas kula badhe mbebayani tumrap kaluhuran miwah kawibawan paduka Anggir Prabu Jaka Pitana. Kosek Di. Kowe iki nek karo aku kok ora tau gathuk. Aku wis matur ping pira? Kakang Durna kena mulang Aji Jaya Kawijayan kanuragan kasantikan luwih-luwih kawruh kasampurnaning dumadi. Nanging kowe kudu milih-milih siswa. Muridmu mengko lereke besok bisa dadi kekuwatane ingkang sinuwun. Saora-orane upama ta dadi perang gedhe ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Saora-orane para putra siswamu kabeh mau dadi prajurit suruhan ingkang bisa ngawekani murih jayaning Baratayuda. Wong sing digoleki kok mung bebaten. Dicuni. Aku kuwi pendhita. Pendhita kuwi saka petungku ana 8. Siji pendhita Maladi, loro Bojo Kirana, telu Merak Kecancang, 4 Tawon Brama, 5 Genteng Rembes, Jali Adi, kaping 7 Bremana Jali, kaping 8 pendhita Mara Santun. Kuwi tegese piye? Pendhita Maladi, pendhita senengane tapa ning papan kang sepi. Entuke mengimpen layap liyeping ngaluyup sing becik kacakra boncipta sayektine kang ciniptana sakjroning alam pangimpen. Banjur pendhita Bojo Kirana, pendhita sing kurang umur kebangkitaning pendhita, kepinterane pendhita naksih kegiwan suasana alam kaendaning kadonyan. Mula dikapak-kapakno pendhita sing isih muda punggung kuwi mau kagunane mung ngotak-atik. Nek ngotak-atik ora tau untung malah rugi. Kuwi pendhita Bojo Kirana. Banjur pendhita Merak Kecancang, pendhita kepinterane mertanggung, senengane adol ngelmune. Nek ana anak murid sing teka nggawa kudangane sing becik, jerubet nggone arep mejang, terus senengane mesti meden-medeni. Kuwi pendhita Merak Kecancang. Banjur pendhita Tawon Brama. Pendhita Tawon Brama kuwi pendhita prewangan dibantu dening Jin Priprayangan Pilu Banaspati.
nek demite teko kepinterane ngungkuli dewa ning nek setane lunga mung kaya lempung dokoki nyawa. Kuwi tawon Brahma banjur pendhita gentong rembes. Pendhita sugih akal ngelmu ning kurang kuat kanggo nang ngelmune mula senengane sak nggon-nggon bocorake kawruhe. Wong ora butuh barang diwenehi. Ha nek wong mara mongko wong sambat diwejang sadurunge ning awang-awang wong-wong. Wong kaliren kok dikandhani awang-awang wong-wong. Monggo wong ngelih ki enak ya madang. Lah banjur pendhita Jaliadi kuwi pendhita kawruhe mung tiru-tiru, entuk wejangan ning kono didol ning kono, entuk ning kono didol ning kono. Niru. Ing angka 7 pendhita Bremana Jali kuwi pendhita sing tanpa jaba. Pendhita tanpa jaba tanpa manta ning dikanteni prihatin. Gedening Subrata limambaran mertobat marang sing gawe jagat, mula mandi sak guneme. Sing kaping 8 pendhita Mara Santun, tegese pendhita senengane mung jejaluk. Lah, 8 werdining pendhita mau, 8 cacahing pendhita mau, aja mbok sengguh yen to pun kakang kuwi. Pendhita-pendhita sing murang tata, pendhita-pendhita sing elek-elek. Nanging wong kakang Sukalima madheg dadi pendhita jejering Brahmana wiku ing aku nuhoni darmaning guru saka dawuhe kakang Penemban Dewa Brata ya kakang Begawan Bisma, aku iki supaya mulang muruk marang manungsa ing Madyapada utamane para satriya lan para nalendra ingkang teteken kasucen budi rahayu. Bali kelawan rembug sekawit. Lah, angale aku cecaketan kelawan si Bratasena merga Bratasena kuwi uga putra siswaku. Lan maneh Bratasena kepengin gayuh kasampurnaning dumadi panjing suruping pati mulyaning Sangkantaran kanthi ngedhuk kawruh panunggal sastra Jendra Hayuningrat ya sastra cetha paripurning wangsit. Apa kaya ngono kuwi luput saka pangrasaku sastra Jendra Hayuningrat sastra cetha paripurning wangsit kuwi dudu ilmu lumrah. Nanging kuwi ilmu kasukman bab dumadining manungsa manunggaling kawula kelawan gustine curiga lan wrangkane kuwi kawruh kautaman ingkang babare dadi hambek berbudi bawa laksana. Lah kok dadi aku mbok luputake semune kowe nyokor bawa yen to pun kakang Sukalima pidak jempol gedhek antuk karo Bratasena bakal ngrubuhake negara Ngastina. Wah, aja kaya ngono adisuni. Kowe nek guneman nganggo waton aja mung waton guneman. Ning nyatane pisan Bratasena meguru ning Sukalima wis semono sasi suwene sampeyan munjuk atur karo ingkang sinuwun wae ora nek ora didangu. Coba mangga kowe iki nang kene iki melu sapa? Gage gunemana kowe ning kene saiki iki melu sapa? Kowe ning kene iki dijak sapa? Yen kakang Penemban Sukalima ngrumangsani yen to uripmu ngempek eyom nderek mukti ngampil kawibawaning kang sinuwun sithik akeh mbuh kuru mbuh lemu jengandika kakang Durna kuwi melu nglungguhi klasa gumelar negara Ngastina. Lan kowe kudu ngrumangsani yen lungguh mana kene iki mung dadi bapa dwija dasare dadi pujangga kraton. Lah kok dadi rembugmu kaya ngono ing atase wis cecaketan karo Bratasena semono dina seklimah wae ora ana aturmu ing kunjuk ana ngersaning Kang Sinuwun. Upama ta kowe ora matur ana ngersaning Kang Sinuwun, kudune kowe rak kandha karo aku. Kowe aja nyepelekke iki negara gedhe, dudu dolanan bayi. Wong nginep ana laladaning wong wae kudu ngaturake KTP. Kowe maca ora kono mah. Wong nginep nang alas wae kudu
ngaturake tandha bukti. Merga kene iki ya ning sing jaga. Purnomo ada. Ayo gage, kowe diluputake karo ingkang sinuwun kok kowe semumu kok ora trima wong nyatane kowe ya salah tenan. Lho, angane aku mbok anggap salah merga saka panyokra bawong sing kleru. Tumraping aku kuwi Bapak Guru, Bapak Dwija. Padepokan Sukalima kuwi jenenge padepokan sapa wae kena teka. Ora maos ndek during pangkat asal luwing derajat mbuh sugih mbuh miskin. Mbuh gedhe mbuh cilik, mbuh nom mbuh tuwa kabeh kena teka ana padepokan Sukalima. Watone tekun pangidhepe lan percaya sak wutuhe. Bakal katekan sing jinangka. Katekan sing dikayuh. Kabeh iki lambarane wong meguru wong golek kawruh iki mesti wong kapercayan. Diulang sak keranjang koplak nek atine iki ngalor ngidul ora percaya, ora bakal tumanca apa-apa. Ning balik nek percaya lahir lan batine mesti tememen kanthi tinemu. Ngono. Kenek sapa-sapa kenek. Ora mung Bratasena. Nek perlu kowe meguru karo aku ya kenek. Kowe nyang Sukalima saiki tak ladeni. Aku ora mban cindhe mban silatan, ora pilih kasih. Sapa wae tak ayomi, sapa wae. Sing njaluk ngelmune Begawan Durna. Mbok kuwi ngelmu akal apa ngelmu halus mesti tak wenehi. Aku ki guru. Sapa-sapa tak ulang. Angger sing mung njaluk, ning nek ora njaluk ora bakal tak ulang. Aku ora nawak-nawakke kawruhku kanggo sapa wae. Aku ki gong saupamane, nek ora didol ora muni. Iya, ning nyatane perkara iki ana pasewakan andadekake gerahing penggaling kang sinuwun. Yen Kakang Penemban Sukalima ora bisa ngawekani dumadining Bratasena, nggone bakal njaluk kawruh kasampurnaning dumadi. Ilmu kasampurnaning urip ingkang winastan sastra Jendra Hayuningrat, sastra cetha paripurning wangsit. Aja takon dosa Kakang Durna. Padang petenging nglakon amis bajining kahanan negara Ngastina iki mung ana astane Kakang Begawan Kumbayana. Pandhita Karya Wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuhaning ngendi gone lan kalian kangkung isining wong lan kapaing kuntelangayan lan kikiring pungu Surya kinomare lho semua nanti jebak pegawe lah Allah sinuwun Bapak Durna kados pundi sampun semua ninggalih menapa kepalang paduka menawi sinengguh pun Bapak menika nandhang kalepatan inggih labet anggen kula cecaketan kalian Bratasena. Menapa dawuh paduka badhe kula tindakaken? Nggih. Yen ngoten. Bratasena mapan wonten Pertapan Sukalima sak mangke. Kula pasrahaken dhateng Bapak Guru Durna. Sawetahipun jengandika Bapak Durna pun tanggap kalian karep kula. Sapa sejatine Bratasena, sapa sejatine Pandhawa. Yen pancen nggone bakal ngidhep Purwita njaluk kawruh kasampurnan dhateng Bapak Durna menika mangke tumraping Bratasena. Dipun anggep satunggaling margi lan dipun andhemi kanthi santosaning tekad golonging sedyanipun kepengin sanget kandhapan wahyu piningit wujudipun manunggaling kawula Gusti ngelmu sangkan paran kula pasrahaken dhateng Bapak Durna. Kula mung badhe meruhi matenge mboten badhe meruhi mentahe. Wah nggih wis saken dawuh
kula tanggap dhateng kawulang paduka ingkang sinuwun. Mangke badhe kula damel cara, damel srana supados tekadipun Bratasena anggenipun percaya dhateng Begawan Durna. Kangge srana damel pecahipun Bratasena. Kunjang Kanjeng langit kelap katon lir kincanging alis risan maweh kandrung sabaran katu sikra kang kala tumingal kancam kasamyana bali Letet weleting kota Dayangkong